sekeluarga. Yayula Roseti, Barina Taiwan. Ayayos. Majikan lo. Karena keluarga besar calon kubu Tegal Girang, Mimi Kaji Jamila. Mimi kamu Jamila. Dudurang da duduk belawan. Apa jenuh? Uga dudu wadon panggilan. Statusnya sun masih duwe lagi. Jalan-jalan. Cuma kebeneran di wayu. Ake wong sing ngajak selingkuh. Hidung belang luru wadon kesepian. Dalam majikan pengantin Bapak Udin bos Kanggo bapak tuan rumah, ibu tuan rumah sekeluarga. majikan lo barisnya majikan lo. Kota sekian ya Mimi Kaji tetap demen. Nok Angel Kanggo bapak bos Haji Jepang, Sulaiman. Angel. Calon kubu Tegal Girang. Yang waktu gelis sebulan mong sepisan dekat sore esok nian nasib wong wayuan sing ake berantakan. Nok Angel bos Jepang, Nok Angel bos Jepang, Nok Angel maning bos Jepang, Nok Angel bos Jepang, Nok Angel. Kang Cayo, cuma kebeneran di wayu. Ake wong sing ngajak selingkuh. Hidung belang luru wadon kesepian. Majikan, kanggo majikan lo Bapak Udin, Nok Angel bos Jepang maning Nok Si Angel, dua Hongkong. Angel bos Jepang, Bunda bos Yana. Jepang maning Ayai majikan Gilang. nom sing dua Hongkong. Pengantin Barina Taiwan, Aka Jiriko, Mama Arjuna calon majikan saking Jimret. Jarang diduil yang waktu gelis sebulan mong sepisan dekat sore esok nian nasib wong wayuan sing ake berantakan. Mamai Bapak opar Haji Sulaiman. bos Taicu, Mama opar bos Taicu, Mama opar bos Taicu, Mama opar bos Taicu, Mama opar. Acayo cuma kebeneran di wayu. Ake wong sing ngajak selingkuh. Hidup belang luru wadon kesepian. Kang Cayo, Nok Angel bos Bos Jepang, Nok Australia Angel. streaming beli Nok siap. Angel bos Jepang, Nok Bos Angel bos Australia Jepang, baca. Nok Angel. Mbak Ica. Nok Saung sing ana ning Taiwan, Nok Saung sing ana ning Taiwan, Nok Salam Saung kalau sing ana keluarga ning Mbak Ica Taiwan. sing ana ning balik. Mamai opar sing duwe Taiwan, mamai opar, mamai opar, mamai opar, mamai opar, mamai opar, mamai opar, mamai opar. Kang Cayo, Kang Cayo. Jarang diduil yang waktu gelis sebulan mong sepisan dekat sore esok nian nasib wong wayuan. Nok Angel bos Jepang sayang, bos Jepang, Nok Angel bos Jepang, Apa tukang Nok shopping Angel, X Mama di Cayo, Gabuana? Kang Cayo, Kang Cayo, Yang Kang bagus. Cayo, Kang Cayo, Kang Cayo, Kang Cayo. Dudurang da duduk perawan, uga duduk wadon panggilan. Status sun masih duwe laki. Kang Cayo, Kang Cayo, Kang Cayo, Kang Cayo. Cuma kebeneran di wayu. Nok Angel sing ngajak selingkuh. Hidung belang luru wadon kesepian.
Kang Saung, Kang Saung, Kang Saung, matur kesuwun Kang Saung.